kabeh. Nah wong kon tak karepe dhewe tak udele dhewe. Wingi iki lho. Dikongkon ngijabno ngeterne wis bensin. Lali tak lali wingi. Matur iki gak enak sing jenenge bolot wingi ya gurung tak kei. Anjen duwe apa yang dikei? Wah, lu kan. Tak telepone sik. Ya. Malah yo nomere kok wangel tenanan to. Halo, ran iki aku gak apa-apa iki. Kengenane ngejapno akeh. Gak apa-apa kabeh iki. Ya, ini aja ya. Ya tante ini lho, aku moro nanggun aku ya. Saiki kok meneh. Yo tak runo aku. Ya tante nih. Nih. Kene ora apa nonton. Kok ora Apa ngono? Iku besi gak duwe nyentene awakmu tak aku. Kok ora krungu maksudnya ya. Ya ora krungu, ora takakno aku bensin irit iki. Apa takok wong kae. Yo ora. Lapor-lapor aku. Nah, belum. Wis takok anu kok kae duit ta. Durung dikei tak tukono bensin, kedaku berane bensin blas iki mu. Kapan kowe duwe duit bensin? Ndak kan nduk tuntun maksudnya kayak kok ora nduk utang apa ngono sik. Aku wis utangku iso akeh, njabno ping pira wae ora apa-apa ya. Kan apa kowe piye maksudnya iku? Yo dibayari, makane iki aku rene. Nagih bayar aku sing njabno anake John sing oleh ngono salam. Ya kok padha kok duwan nang kene yo njagakno kono kok padha ae sik. Lah kowe njaluk aku. Lah aku njaluk sapa? Lah iku dalane awakmu yo apa awakmu aku intine kan yo bokong jame tak ijabno nek kowe bayaran aku bakal njaluk awakmu. Wah aku njagakno awakmu ya iki mang asline iku. Wah kacau iki. Ini dingin nyusu rono yo oke mae bayaran bulet ae kaya entut terus wal. Nah padha ambek ndek ngarepe omah jenenge latar nek wong mesuk jenenge lapar kelaparan. ya padha ya iki Lah nek gak ada dhuwit jenenge melarat ya ora melarat. Ganti dhuwit kok saiki ayo njaluk kono. ya intine ngene ae ayo digoleki enak opo Digoleki piye? digoleki nang ngene jon kono. Lha kok dhek lho buan ono njok wong 1000 gaya sakit ta le aku iki ro Bingung sampe iki. Ngene yo. Awak dhewe iki alon-alon mate ditakokno lali tah lali dek. ngene Lali. engko parno dhewe aku cek katene japno maneh iki engko. Ya ora iso wong jen koyo ngono lah kok nek gak dikai lek karo lan gak percaya mbak aku apa mungko tak. Ya urusanmu. Ya ora penak aku diparani wong loro karo ae. Wis saiki dhek iki manggon ndi dhek iki? Ya macet nduk wingi ku wis kono ndi. Diparing rono ta? Ora iki. Diparani wis. Timbangan kok geger, lho, tak pedhuk. Diparani, engko dene nek enek areke dijaluk, nek gak enek sapi digolek. Wong pedhot kabeh iki deh. Saiki ta meneh. Bisa iki butuhe saiki. Kene kate pajak pesa barang lho. Ban-ban iku mung yo bocor sing arep. Mangkane tak tau nduk kono. Gocengan lumayan cek waduh ya nek. Ayo, Iki kono bensin yo. wah. Utangno di sebelah kono iku le. Sing utang tepe awakmu. Gampang kok utang kok oleh ya dipotongno kok. Aku wis utang kono ya. Ayo utangno ae sapa gak terkenal utang. Yo wis, ayo wis. Ayo. Aku percaya awakmu. Ruwet. Ayo. Wong kok bulet ta ngene iki. Oh lah yo, ngene iki unen-unen duwe gawe. Duwe gawe pisan iki lho, ora malah bati. Malah bangkrut gak karo-karuan. Padahal yo aku iki nek ditonjok wong ki yo bu.
Lah oleh kebuwo iki lho. Paling saiki iki 100, 200, 300 nganti 500. Ngono wong-wong iki lho balekno buwo nang nggonku iki lho. Trimo 1000, 2000, apa meneh boleh terus ceblong delok ita itu omongane dader. Buwo lho, trimo 1000, 2000 lho tuh piye? Padahal aku lho nonjok wong nggo 1000 wong. Ngono sing teko lho, trimo wong 20 lho. Anggite wong ndek gawe kuwi akeh. Saiki tuku beras, tuku iwak, tuku sembarang kaliri entek perang-perang juta. Terus piye ngene iki? Antek wong peladen, wong nonjok, wong paes sembarang kaliri urung tak bayar kabeh. Mergo duit iki ngepres sampe tak bayari tukang sone karo peladen-pledene iki. Lah ngene iki ki mau aku ape tuku rokok metu nang jaba iki sampe gak wani aku. Dadi golek-golekne wong. Wah terus piye ngene iki? Ngawu aku dino kemaduh pusing aku. Aku gak penak rek. Kondang arek-arek rene njaluk bayaran iki kok. Terus duit opo tak bayari? Sik tak tutup lah kepane gak penak aku. Kondang arek-arek rene njaluk bayaran aku ora bayar. Ya tak inep ini kan aman, aku tak delik. Kondang arek-arek rene aku tak pura-pura loro. Nggih, sinten nggih? Bapak mono. Bapak loro. Hah? Bapak loro. Pengen petok. Pengen petok. Ini ki disemangatno kon lungguh-lungguh sik. Sampeyan menggarian. Oke ora ta. Ya apa karo ngajak kowe iki. Denteni ae. Kesel paling kok. Gue ya. Nggih. Celokno dhewe. Celana kamu dulu info penting ya. Sapa nduk kok ana dodok-dodok tengah wengi? Sampeyan digoleki Mbah Mudin karo penggulune. Duh, Mbak Mudin karo penggulu iki jelas moro rene njaluk bayaran, Nduk. Ya warane ya omong ana wong loro kuwi. Warane bapak loro gak iso nemoni. Wis ngomongi sampeyan loro, tapi wonge gak percaya apa gak goleki sampeyan. Ngene, Nduk. Iso gak iso wong loro kuwi konon muli, Nduk. Warane bapak loro. Bapak loro ndek duit belas, Nduk, gen bayari wong loro kuwi. Awakmu ya ngerti dhewe, bapak mari mantu awakmu kudu bangkrut. Gak oleh apa-apa, Nduk. Wis warane ngono ae ya konon mulih wonge. Ya tak usahane, Pak, takone mulih. Iku Bapak mboten saged nemoni. Nah, kenapa? Amargi sakit. Sakit apa sih? Sakit driji kare sikile mboten sami. Lah kene opo gak padha? Niku pecah-pecah. Ya driji pecah-pecah kayak dia. Alasan Kok ngeri kan? Nah, penyakit itu aneh yo. ngeri. Saking parahe malih, irung kalih sikile niku pisah. Ngeri ya kan? Lah yo aneh yo. Pecah ya sampai pecah irungnya weh. Apa mereka bentuk dah? Nggih mboten. Kok gak guna rumah sakit? Menunggu guna rumah sakit. Yayahe mboten wonten. Lah mari ngetono buan oleh akeh kok. Lah terus nanti duit. Nggih rugi. Kok gak penak iki. Oh enak lah yo. Niku sakniki mlampahi setunggal-setunggal. Sampeyan bayangne mlampahi niku setunggal-setunggal mboten sareng. Lo. Lah iki kok anak penyakit apa iki kok mlakune kok sita-sita iku kok gak bareng. Lah yo, wong mari ngetono buan tambah penyakit campur-campur. Sing melampahi setunggal-setunggal, sing kupune gak padha piye gitu kan. Gak beres iki. Udah digeduk ya kok jangan. Tak enteni ket mau. Enteni sih kene yo. Ketemu sampai sauna iki lho. Ya pun kula tak tengling riyen. Nggih. Lah iki piye ket mau awak dhewe. Ketemu sampai sauna pek. Kok ora ono. Lah wong mari badok minta 3 piring sambat petang seneng bae. Lah wong sauna petang kowe. Endi yo wis ini iki mang yo. Yo takok sing di omah, iku dikira malih kowe gak takok.
Iya kak, oh enak utangku ya. Nanti mang, utang kak, oh enak utangku. Ojo gladi iki kemeh wong kene sik ae wis kene sik. Wis wis. Empat kan mau sok ngumpet dulu kak kita. Jarang no, kopi ini utang serandep untuk kok. Awakmu butuh cair gak duitmu. Kok cair, ngenteni kalo nabu sus itu pemorocok. Alah dilukas aku moro mau isi celukno anake. Moro piye wis perang-perang jam iki lho. Alah dilukas sak moro ten dulu. Sampai gak anu utangku ya. Aku ini kak delik itu kewenangan wong rek memet itu. Tak delik ae, hampir apa-apa gak ada. Wong rene perlu dan bayaran aku belum semua ya. Tak beli ini ae, hampir wong gak ada. Ini gak aman wong gak kira itu boleh ya. Terus tak beli ini ae. Ini aman kan. Kan ora kena cak kompromi blas iki. Terus kok jaran mata nih ngentuk orang ya turun mata nih peraruh nang Indonesia simplik beda wah lagi genep pirang-pirang jam ya biru konco nih Abane dhewe supaya sapa? Ambune kok gak enak ambune. Tuh mengerahkan dicak kompromi kok. Wah kecere awakmu iki. Ora. Wah iki Mamulo wong domongi dicak cuma ya ora metu-metu wong iki mang. kecere iki kowe. Tak kene mangane ampek-ampekan opo awakmu? bari wong iki Aduh. Apa ya? Kena opo e? Tuh, wis ono anu kene iki. bari wong iki Aduh tuh, kewan apa iki? Kucing. Loh, kewan iso ngomong. Kita kalian. Lah iki Jon iki. Jon. Kosok. Lah, ayo. Awakmu metu dhewe tak bong. Mati dhewe ditokno. Dhewe tak bong. Atuh. Ini ora. Aku nyerah rek. Wah. Kabeh ruwet iki dadekno. Aja.